Menika wonten pamundutan lagu. Lestari kalian bajing loncat. Sing bernuansa gamelan aku rumiyin nggih. Nggih. Bajing loncat diaturake. Panjenengan sing beksa. Beksa malih niki. Heeh, wis terkenal saiki pokoke Presiden Jaipong bajing loncat nada. Monggo kanca-kanca dipun aturaken cekak-cekak sing ngendang Wahyu apa Bowo. Pilih dah, sapa dah? Nyobi Mas Bowo. Oh, ja. Iya Mas Bowo. Kaya ngopo? Bowo wis merasa wong pirang-pirang. Ya. Iki pengrame sampeyan iki iso ngendang apik kok Mas. Iki Mas Roy yo pinter nambah perkara kendhange pinter. Pinter apa, Truk? Pinter adol. Wajahe sumringah iki rambune lancar sih ora ketemu. Iki bengi iki disusul karo adikku Viko, Mas. Oh. Aku sing ireng sing napa jenenge klambi ireng kuwi, Mas. Oh. Heeh. Iki jenengan. Maksudnya kuwi adik kelasku biyen. Ono SMKI karo ono isi lho, Mas. Oh, pantesan kok gak Viko. Ya, kanca-kanca dipun aturaken ta. Bajing loncat ta, yuk.
diaturake bajing loncat. Wah, jan luwes ya, Tru. Luwes. Heeh. Nari luwes penabuhe ya wah sibak-sibak kabeh semangat. Biasane nom-noman kabeh Mas. Wis nom-nom kabeh.